Tambah panas ini. Kesini lah. Cocoknya dalam kita botol ini. Ngopi itu dalam kita botol no. Cai. Enak ngopi. Oh. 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 Cah iki nanti jane lek di delok ibu aku enggak semar-semar. Tuh. Tuh. Iki pojok. Nek yo. Iki aku meh ngangkon kowe iki babane lho panas kok ngene. Tak kon tuku teh botol. Duit apa? Duit ku tol kita. Aku panas pade panas kok ngene. Iki tuku teh botol ya. Cek duit tadi. Kentekan aku. Waduh, di duit murah ngangkon wong. Awalnya panas kok ngelak sekitar kita daging. Ya semangat. Ah. Kayak yo, bareng ae. Ya dapat cepet teh botol. Yo. Nanti wong. Oh yo kae. Lah ini ki piye to, Dit? Wis nganggur, ra ndek duit. Itu kudu ora iso. Aku tuh kono teh botol. Duit endi? Duit mesti. Lah ora duit. Ya, iki lho tak opae rokok. Ya makasih. Iya. Udah makasih. Udah, warung tutup piye iki? Udah ngene iki piye ini ya? Wis gak parani sik lah. Udah tutup menang iki. Udah direk botol. Dah ide ya. Wah, masuk Pak Eko, tenan iki tenan iki masuk. Salam, wis ning kono wis garap matur, Bro. Ah, wis sekedar pirang-pirang sepret ora mati-mati. Iki ya usul. Sobat apa ki penake? Dok no kae. Gak dramason, biasanya aku dramason nih. Tapi tak. Kok ora mati-mati cuti. 2000 years later. Dik. Dan dia sih. Waduh, takon kono ki mengik. Sapa? Inu. Yo. Wes jual sik kok kene. Inu kan paling yo. Yo. Wes. Dan sik. Tak untuk suwene pol teko. Garang. Lah wong kene yo pegah mlaku ade pol. Iya. Ini kok dia. Mana-mana. Kita eta botole. Yo percaya lho. Lho, Di. Ya kan sopo rene? Pak Di yo. Piye rene? Lah, lho, lah. Waduh. Ya.